Perkara sing padha aksi telu maling nyolong montor pickup El Sape teko parkiran nang Benowo Surabaya kerekam CCTV. Pelaku kepetung nekat pole montor iku dicolong barek coro disorong. Montor sempat nabrak warung sampai akhirnya keplas. Koyok ngene iki aksine telu maling montor pickup El Sape teko parkiran nang Dalan Tengger Raya Benowo Surabaya. Nang video sak menit 22 detik iki, para pelaku ketok nyorong montor metu teko parkiran sampai nang dalan raya. Montor sing disorong sempat nabrak meja mbarek bangkune warung sampai pating slengkrah. Pirang-pirang warga ngaku krungu swara rame, tapi mbedek montor iku didandani sing duwe. Pelaku akhirnya kasil nyikat montor wae warga sing inisiale Y iku. Akibat kedadian iki korban ngalami torok luwih teko 100 juta rupiah. Warga medek pelakune wong papat, loro wong numpak bronpit. Telu pelaku dadi eksekutor, sauntara siji pelaku liyane mentelengi situasi. Perkara kemalingan montor El Sape iki wis direpotno nang polisi. Kanit Reskrim Polsek Benowo Ibda Catur ngomong, pihake saiki nyelidiki perkara iku. Polisi meber olah TKP, mreksa saksi, barek ngamano rekaman CCTV sing rekam aksine pelaku. Dewi Imroatin, CTV.